Assalamualaikum, selamat pagi guys. Selamat hari Senin meneh wes ketemu dengan hari Senin meneh ya. Iki kok di sini cek peteng dedet ngene iki guys, aku buka pintu tak ndelok tak menghirup udara pagi hari. Alangkah segarnya, betapa segarnya kayak mendunge kayak cek koyo ngono kayak mendung. Maksudnya iki langit iki cek peteng-peteng ngono kayak guys, ngono lho. Lah iki aku balik mlebu ning omah terus areke nang pawon. Wis omah nggur selangkah nang pawon, selangkah ning kamar mandi, selangkah ning kamar ngono ki rak kon ra resik ya piye ya. Iki mulai tak siap-siap guys, tak siap-siap apa iki aku areke apa jenenge, goreng sego. Aku meh goreng sego karena sego ndek wingi iki ternyata kan ijek rodok lumayan, arep tak jemur, arep tak peme iku yo eman-eman, makane mending tak goreng wae. Jadilah nasi goreng menu sarapan pagi ini. Ah, ora enek gisine, Mbak. Yo ben, kala-kala ki yo ngene iki. Mosok kon mangan sing anu terus to, yo kala-kala ki yo sego goreng barang ngono. Lah iki mau bumbune nggur tak kei anu, guys, nggur tak kei apa, bawang brambang karo tak kei lombok siji tok, til tenan. Lomboke nggur siji, anak-anakku kan rada doyan pedes to. Makane kuwi lombok ya nggur trimo siji wis cukup. Makane lombok ki nek anu ngantek bosok ora kanggo ki mergane ya aku ki masak ki ora tau nganggo lombok. Iki piye iki kaya anu apa ki, empon-emponku kae wis mengkrong ning kono, wis ra kerikot leh ku racik-racik ki mau juk-juk wis tak godhog kae. Lah iki aku areke mulai masak sego gorenge lah kok ora nganu iki, kok ora sreng ngono ki piye iki? Ana bumbu wis tak tumplek ning kene kok ora enek suarane apa-apa, ki piye iki coba iki? Aduh duh duh duh, ada apa iki, ada apa? Walah Gusti, Gusti, jebulane iki urung tak cekleke kompore bang bayi. Wis tak cekleke sih terus baru lanjut ya osreng-osreng ngono ya guys ya. Iki arep tak tambahi endhog loro jane tapi kok ya nggur garek siji. Walah Gusti, Gusti ya wis endhoge trimo siji wae ya guys ya. Endhoge siji wae, wis cukup ngene iki nek endhog siji ki ora usah akeh-akeh ngono jadinya endhog loro ya enak ya. Wis iki segone langsung tak tumplek ngene terusan anu mulai tak carut iki aku ki nganu guys, apa sotilku ki jane anyar iki tapi kok karena jek anyar iki rasane kok aneh ngono ya dienggo bebeh ngono ki piye iki coba iki sotilku iki. Wingi iki sotilku sing siji ki rusak, tugel guys, wis ndek iki kan wis tak sambung to kayak nganggo apa kuwi jenenge nganggo lakban kae nganggo solasi sing tak brongot kae lah kok ya jek tugel meneh ya wis to akhire wis tuku anyar ngene iki guys sotil. Ketok iki barang sepele tapi yo ternyata ki yo wudune ya ra duwe sotil iki. Lah iki aku areke mulai perbumbuan tak kei apa ki kecap asin, tak kei kecap manis, tak kei minyak wijen, tak kei minyak ikan, minyak apa meneh iki mau wis pokoke ngono-ngono ki tak cemplungke kabeh. Lah emang bumbune nek sego goreng ki ngono kuwi? Ya mbuh pokoke tak cemplungke perkara perkara kuwi termasuk anu bumbune apa ora, pener apa ora iki gak masalah, sing penting ki rasane enak ngono ya, guys, ya. Kandhani kok ya. Aku ki mbiyen lho dimasakke sego goreng tanpa warna, nggur putih jebleh ngono ya nyatane ya enak ngono. Lah selanjutnya iki aku arek karo nganu, guys, karo nyambi areke gawe bumbu jamur crispy wis meneh, jamur goreng meneh. Pertepungan sudah masuk dan ini tak tambahi karo tepung tepung serbaguna ngene iki, mau tepung terigu, tak tambahi tapioka karo tepung beras ngono, guys. Lah iki nganune uyah, wis uyah karo Royco ngono. Aku ki ndelalah ki to, ora duwe ladaku, piye coba? Tak goleki, aduh entek piye ya wis ora tak kei ladaku, wis porah jane nganggo ladaku, enak rame-rame. Tapi kok yo entek. Aduh duh watuk. Lah iki jamure tak halupi sik, halupi iki apa to? Halupi iki di apa ya, dicemplungke banyu panas ngono ki lho ben anu ambu langune iki ilang ngono. Lah iki tak halupi sedelok, bar kuwi engko lagi tak peres ngono kuwi. Cara menghalupi ngono kuwi tapi tak kei uyah. Lah wis kan iki aku areke goreng anu sik, goreng apa sosis. Iki mau enek turan sosis ning kulkas yo tak goreng.
Terus karo aku arep nyepake jamur crispy nih. Coba bayangkan. Kowe wis ngerti bayangan ora iki engko? Menuku pagi ini apa? Sego goreng, jamur crispy goreng karo sosis goreng. Apa-apa serba digoreng. Ngono ki lho jenenge wong desa, wong Indonesia ngono kok ora kono akeh penyakit. Apa-apa digoreng, apa-apa digoreng. Ya termasuk aku dhewe ngene iki apa-apa tak goreng. Lah piye? Lho, wis dadi to, lah kae penunggune kae wis do areke areke do sarapan, nunggu ikine urung mateng. Jamur crispy-ne urung mateng. Padahal iki lagi jam piro, Guys? Lagi jam 5.30 iki lho, Guys. Lagi jam 5.30 wis do ribet le arek sarapan, kadang iki nyusu-nyusu ngono iki lho, aku marahi sebel aku iki. Iki wis mateng sosise, terus apa tinggal goreng jamur ngono, Guys. Lah iki tak tinggal karo apa isah-isah. Biasa, biasa. Aku gini masak ngono tak sambil karo isah-isah, Guys. Aku tidak suka habis masak terus jek bedeng betetek. Paling saya tidak suka ngono. Jadi masak rampung yo isah-isahne rampung, nggone resik ngono kuwi. Itulah yang tak sukai ngono. Dadi mbok piye carane masakanku rampung yo nggone isah-isahan kono kuwi kudu rampung. Lah piye meneh wong nggone nggur saupil kaya ngono. Dadi nek ora diisah-isihan ngono kan yo risih to, matang ini risih ngono lho, Guys. Nek wong nggone nggur semono terus dibruki isah-isahan sak embuhake. Dan semakin lama engko ketambahan nggon sarapan cah-cah mau, tambah akeh to, Guys, semakin apa, wegah ndemek ki, ngono lho. Makane kuwi ya ngene iki karo tak sambi isah-isah. Nek dirimu piye, Guys, dirimu? Ngenteni apa anu sisan, engko bar sarapan lagi isah-isah sisan, apa engko bar mangan awan sisan lagi isah-isah sisan apa piye? Apa ngenteni tekan kok sore sisan, dadi sedina isah-isah pisan ngono. Nek aku ki ora ge sedinae kadang isah-isah lho ping pira aku ki ngono lho. Pokoke anggere sithik tak isahi sithik tak isahi ngono kuwi karena tempat. Yen aku duwe nggo nombo ngono gak masalah, nggo nombo ngono tak tanduk pun gak masalah mungkin. Tapi karena wis kebiasaanku iki nek setelah masak yo isah-isah ngene iki yo mbah ombo mbah sempit yo tak isahi langsung. Dan inilah jamur crispy-ku sudah mau matang, guys. Dan hasilnya seperti ini pagi ini. Jamur crispy goreng, nasi goreng, sosis goreng. Nggone wis mlathing mening meneh to, guys. Lha nggonku semene iki tok, ngono ki kan kudu resik. Yo, ndang do sarapan. Lah kae wis sarapan kae. Cah telu wis do madang kabeh, sing siji ngono urung ki.